sekali-sekali dong. Apa? Ih ketoke meng sithik ning sengak lho. Ampun nang omah ki ya ngono kuwi ora meng biasa. Arepmu kon kok tur ngeto. Piye? Apik kono apik kene? Yo nek. Ayo nrimo. Ora nrimo apa kepiye? Jujur, jujur. Kowe gelem jujur ora? Sing jujur. Wong lanang kok pirang boro ki matur nuwun. Wow, dadak aku blek wer, Pak, memare dadi prahara niki tetane. Ajur awakku. Ya sampean yo ora ngematke wong garwane wis tengok nang ngono kok. Lengi beng sih kebetulan ini menep karena aku lagi mengerahapi ini kok ya jadi sing akon menep ki kudune jenengan sing menep nek ngerti kaya ngene bojone nang ngandike kok ublak-ublak-ublak aku ki ya wis istighfar lho Bu istighfar wis istighfar aku mangsabar cepi tobat sadar barang ngemake bodoh gek sadar sing ditimbali karo Pak Yanto. Ya, Mbak Niken. Mbak Niken iki saka Gunung Kidul. Oh, la sing sijine kuwi nemu ning alas panggang kono. Ya. Leres niki meng nemu kok niki wau. Kok jenengan iki ya melu aku ngopo to? Gek tase iki mbok ya diseleke. Tase putune digawa. Senengane ngaturaken wilujeng dalu Mbok Jange. Wilujeng dalu Mbak Niken. Inggih, yeah. Menika wonten ing pripun? Oh, sing arep lungguh. Bapak Ibu sing ajeng kan lenggah. Lah kok kowe melu lenggah, Pak? Lah aku nang ngarep kok sing mirsani lho. Raturan kok ora tertib. Nggih, terus pundi kabaripun Mbok Jange? Sae, Mbak Niken. Alhamdulillah, pinanggih wonten mriki. Nggih, ya sasi-sasi rada sepi ngenten iki wis arep ngopo? Ya. Lah nggih sepi banget iki. Anane ming nganggur. Heeh, ngatur sembah nuwun. Nggih. Pak Baut, dalem. Sugeng rawuhipun, pangestunipun sae. Maju rene lho, nah. Wah, sampean klambine niku lentuk. Saking pundi niku. Niki turan spray geng bang maneman kula jaike. Kok turan spray pripun wae? Lah wong ukurane dipan niku 120 le tuku 120. Katimbang diguang jaike wah nyeriwing. Mantep. Masuk klambi kok ya Hello Kitty to, Pak. Lho ora apa-apa nih sanane. Wong mangan ki padha wae ibarate wong mangan. Ayam goreng rego 70 karo mie ayam 8000 kuwi wareke padha. Lho iki sing ngagem beskap ngono karo aku spray iki padha tak kandhani. Kabeh padha lek ketutup. Ning rak wangune. Beskap niku wangune ya lurik. Bekak beskap kok Hello Kitty. Kula wingi nggih ngangge lurik. Terus? Lah nyatane ya ora wangun kok. Lah sing ora wangun jebule awakku. Lek wis entene mawon kula nggih. Sampeyan kok nganggo Hello Kitty. Sampeyan niku ucul klambi niku wis padha karo nganggo Hello Kitty wong raine padha. Iya. Matur nuwun. Ra cetro berarti aku. Waduh Hello Kitty lho. Dadi kaya kartun njenengan. Nggih niki ngaturaken kula nuwun. Nggih. Sowan wonten ing wewengkon Pandak. Pandak nggih. Dalemipun Pak. Pak ingkang kagungan dalem. Ayo Pak sapa? Sing kagungan dalem iki Pak sapa? Sing duwe gawe lho Bu. Sing duwe gawe iki asmane Pak sapa? Asmane ketoke wis sehat kok ning kono mau piyayine wis jalan-jalan kok. Maksude jeneng lho Pak jeneng. Pak jeneng iki aku ora tekone Bu rasane ya kowe kandhan kok yo. Bu iki senengane. Niki lho niki Seratkin Toko Ulem. Amin sewu. Dipun waos. Iso ora? Oh nggih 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 nggih. Iso ora? Iki sing ndi to Bu terus. Senengane. Wonten ngarsanipun Pak Suyanto. Dalam kurung menika krebo leres mekaten? Nggih, leres. Oh, ngaten Pak Suyanto kalian Ibu Sri Hartiyastuti. Nderek kula nuwun Pak Suyanto sekeluarga nderek bingah menika kagungan gati mulo krami keng putra putri Mbak Lia leres mekaten? Lintang. Oh, lan menika
L I A. Iki garis tengah ki ojo nganti gaduh. Oh. L karo A. Dadine iki sing dadi nganten ki dodolan rokok. Lah kok iso? L A kuwi. Lho, iki Mbak Lintang terus iki sing kakung asmane A ki A. Erlangga Dewi Putranto. Oh, nganten yeah. Mbak Lintang yeah. Widiarti menapa Widiasti? Widiasti. Widiasti. Kalian Mbak kalian Mas Erlangga Dwi Putranto. Nggih, putra Bapak Agus Sumat Maji almarhum. Nggih, leres. Alhamdulillah sampun kalampah ijab lancar kalis ing sambigolo derek ndeduka sakinah mawaddah warahmah sing bebrayan nganti puputing yuswa. Amin Allahumma amin. Kadang karang dungane biasane gur tekan kaken-kaken inen-inen. Lah iya. Kamangka mbahku ki umur 90 sih pegatan. Dadine yo sing nganti puputing yuswa. Nggih. Oh, donga niku saking ngantos puputing yuswa. Nggih, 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 nggih. Aja nganti ming kaken-kaken inen-inen. Nggih. Nggih ndak tua-tua pisah rak ora prayoga. Lah leres mekaten. Nggih. Nesto akan dawuh wonten pamundutan menopo? Wonten pamundutan menika nawala ning kok piyayine ora rawuh pemenawala piye saking Bapak Haji Slamet alamat Menden RT2 Babatan Bantul. Wo. Oh. Nyuwun lagu Cak Kijing Miring keng nyekar Mbak Elisa. Waduh. Nyuwun kakat mugi ndadosno kawuningan menika Mbak Elisa Orkarus alaso nembe kundur wonten ing Palu wonten ing Sulawesi benjang rawuh mriki malih tanggal 2 Maret. Oh. Aman iki aku. Aman. Kok aman piye? Lah sing paling ranyak karo aku ya kuwi e. Lah kepiye? Lah mesti barang-barangku diunek-unekke kok nang kuwi berarti bengi iki. Seko lambe lu ngono. Lah lambe lu ketemu pisan unanana lambe apa ngono. Aman alhamdulillah. Kuwi iki ora unek-unekke lambe kuwi kampunge jenenge Lambe Lu. Oh, kampunge jenenge Lambe Lu. Arep loro ati ya wis. Gawehan pun ngadek kok barang-barang kuntek kepethuk karo si ora iso kowe mau. Elisa kok ora iso. Ora nggih, ora iso niku aku. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo Mbak anu niki badhe ngaturaken menapa kangge mbikak suasana. Ya. Nggih. Iki apike sing jumbuh karo kahananku ya, Pak. Iya, iya, iya. Gandeng klambiku ki kutu baru ijo. Wih, elok-elok. Dadine langgame Sri Huning. Ora gaduh. Balenono. Gandeng klambiku kutu baru ijo. Dadine langgamipun Sri Huning. Pun monggo angsanipun ngrasakaken kok ngeten niku kawontenane. Ayo wong loro, Pak. Nyuwun pangapunten, nggih. Duh, sik. Apa niki ya iso nembang? Kula. Saget niki. Walah. Rupane kaya ampal ngono kok. Jenengan iso nembang. Coba kaya ngapa nek sampean panjenengan iso nyuwara. Biasane nek piyai cilik kuwi suarane iki mung cekek. Lah mboten mesti. HP-ku kuwi kur cilik sinyale ya jos kok ya. Kur ngakik-ngakik kok niki jenengan. Nggih. Oh, coba Mbak Paut. Buktekno Pak bawane Sri Huning. Iya, coba tak ndelok. Wah, ayo. Wah, gaya. Ya tak ngono barang iki ngopo? Action. Matur nuwun. Kek bawa lo, ayo. Sinebut ya. Sinebut pak lawan putri ayo iki sing diarani kodok bangkong yang ini. Nek delok bentuke ora patiya kalap ning bareng nyuwara seneng. Kodhok bangkong niku cilik nek nyuwara pung. Pung. Coba Pak Jenan pung ngono, coba. Kung. Sik sore kaya. Terus ke. Iya. Yeah. Suarane apik, Pak. Sri Uning Mustika. Ya eleke wong cendhek ngonten cendhek cilik niku terus nek dapuk apa wis coba. Satriya apa? Satriya ketoprak iki sampean ya dadekke ratu ya ora wangun, adipati ya ora wangun, dadekke panusing gaweane gandrung utawa apa jenenge bambangane ya ora wangun. Weten lho Satriya niku rupane elek enten lho. Sopo? Sing lutung kesarung niku ora mung munyuk ya.
kan bagus kula kali munyuke. Oh ayo pas. Lah nggih. Dan kene ku apike dadekke ngon-ngon menapa. Lah nek gelem tak pangan dhewe ya mau. Lah kok gelem dipangan dhewe kepiye? Lho nek ora dipakani kan gak mangan sing ngingu tenan. Senengane. Ayo terus ke. Putra Kanjeng ya. Dindingane. Dindingane Putra Kanjeng Suro Lawe Nino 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 Nano cakepane iki kudu kuwi. Nang kene iki ndherek Prangko. Sik, nang kene iki ndherek sapa? Pak Dalang. Lah nuturi kepiye? Lah iya, kok sing diderekwe Nino Nano kok ngeyel. Lho. Apa-apa ki arine diderekki kok ya senengane kok ya. Cuk, perang. Nah, ngono, Pak. Nggih, monggo kula lajengaken. Sing dia anu ki jenengan kok mak sembuh. Perang ku ngebut jeneng. Aku wis ngadep Baikon pembunuh serangga iki. Oh kok ngadep. Oh berarti semprot-semprot wae nganu ngadep Baikon. Pak, ngantos atos. Wingi rencang kula niku ngadep ngeten niku. Malah mesake. Lah apa? Lah kewalik le nyemprot. Mergo sibuk dadi malah madhep rene langsung. Kudune lalere sing tele-tele mergo kewalik. Dadi wonge sing tele-tele. Mboten, Pak, mboten. Kek ora. Bebelo bebelo wirat moho yo cahayu ayu kok bahasane gek ora gek ora niko basa sekulos keng kidul mriko Pak. Nggih. Ayo basa Gunung Kidul. Ayo sampeyan niku ayu-ayu kok bareng anu gek ora. Wah, wis dadi ora mesra. Iku bahasa ibu, bahasa mama. Niku malah kula uri-uri, wong kula le lahir nggih ngenten riku niku kok kula reko-reko tiru piyai mriki ya rekoso. Lah nggih to? Lah nggih. Lah nggih napa entene? Ge ora. Ge ora. Ge ora. Berarti sing apik lanjut Beb Marcel. Iya, suci sayang. Iya. Ayo teng sinetron iki lho. Oke, lanjut Beb Marcel. Oke, suci. Suci. Lah iya kan yo ora apa-apa karo bojo nyeluk sageleme to. Oke, Ci, ora apa-apa. Oke, Su, ora apa-apa. Kowe nyeluk aku oke, Mar, yo ora apa-apa. Wong suci no. Oke, Set. Napa? Sel. Oke, Sel nempel di sel berarti. Masa lalu tuh, Pak. Tan burung Sri Huning gugur dadi kusumane bangsa apa ora tak tutke entek napasku dadi tak tutke ngene ya mangga jogeti Mbah Baut ya men semangat kowe sumuk digawe sumuk sisan ten napa napa sumuk banget e Pak sami sumuk niki oh panas nek kula mboten niku panasen iki lho aku nganti gembrobyos oh lha iki delok amal kebaikan nek aku kan adem ayem sampe wae koyo sembrono iki sing wong sok panas kan mergo sing kowe tetep tak urus kowe njaluk tak semprot Baikon nang kowe mu sampean mau muni piye panas karo adem niku delok amal kebaikan. Lah nggih, karang nek kula nyatane adem ayem ngeten lho mong tiyang sae kok. Pokok kula sak durunge munggah mayang mau surjan kula wis teles saking panase. Oh berarti nggih anu Pak. Napa amal perbuatane? Mergi sumuk Pak niku Pak nggih. Semprot Baikon ya modar urusane iki pokoke penting aku aman kowe kaya. Sriune mesti katumbar. Lapu tresno saboyo mati marang arep den pirang koyo kang bos rasetya
Sampean joget jejer baut niku jan. Pripun? Lucu nek disawang. Yo. Lah sing putri nek disawang joget yo wangun bareng. Nggih. Ora ana kok penonton mripate semanten sing netra paningali semanten iki sing nyawang lanangan niku mboten ana. Ambo begijikan kaya ngono kok ora bisa. Yo, yo aja ngono, Mak. Mbah baut ki yo piyayi. Lah iya yo mingle cilik awake iki lho. Yo. Kuwi kayak sampean niku nek ngendika niku ciri khasé mesti mripaté niku mendono. Semelang kula nek gogrok. Iya. Ampun kula teko. Sampe mawon kulaan niku ngendikan teko jenengane. Sampun kula aturaken langgamipun Sri Yuni. Nggih. Menika salam saking Sleman pertengahan timur barat selatan utara. Oh iya, nyuwun lagu tembang kangen. Nggih. Saking Banjarmasin. Yo, Rengu nyuwun Mbak Ika ingkang nyekar. Wajan. Saking Buntang Kalimantan Timur. Yo. Matur suwun Bapak Haji Sugiyono. Oh yo, saka Bapak Haji Sugiyono nyuwun lesung jumenglung. Iki Pak Suyanto iki kerjane nggih teng Buntang Kalimantan Timur. Oh, Kalimantan. Teng PKT. Napa niku? Pupuk Kaltim. Oh. Nah, niku rencana Mbah Baut ajeng digo mriko. Ajeng nggih pripun iki? Gue campuran pupuk. Tak kira ki dadekke apa anu jebule nggo campuran. Ya wangune ngono kok ya, Pak. Kowe ku ya ora ngono bojo kok mesti nggo campuran pupuk entuke lho. Sik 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 sik. Sampeyan kok muni bojone ta? Niki bojo kula niki. Lho. Ya ampun. Ya ampun meri no rezekine dhewe-dhewe. Bojo kula niki. Alah-alah. Kasing ra kalap ning kan perbuatan saya, Pak. Dados kasing ra kalap kok perbuatan saya niku cara pundi. Serasi. Nek mlaku ngeten iki kula nah. Dadi kaya nggih. Kaya juragane nyang. Ya. Wala, yen ngaputen karang bojo kula riyen niku kuli gendong dadi rasane pol yang. Lah pintekno nek ora dingenekke ya ora. No, ngeten iki kula nek. Ya ora serasi, Pak. Nggih. Jan kaya manten anyar. Manten anyar sing lanang setruk. Nggih. Lah malah kowe ngasu kok. Lah kok iso? Mangga. Mas aku ya bareng tak waspadake niken iki ya ayu ning katarak. Kok jenengan kalau ke bojo kula katarak piye, Pak? Lah wong ayu-ayu kok gelem karo walang sangit kaya ngono ra ya. Niki sanes walang sangit. Napa? Putul. Lho kudune barokah lho, Pak. Kok barokah? Duwe bojo ala niku barokah. Sebab e ciri-ciri suami setia. Hmm? Seperti saya ini. Ya kok iso? Wajah tidak karuan. Body tidak masuk. Kok itu pasti setia. Setia. Mergane. Ora mungkin selingkuh. Sebab e ora neng sing gelem masak. Coba nek bagus. Wow. Wong andane niki ngepek bojo kula niku teknik kula didukunke kok. Eh, aja ngono kuwi. Hei, fitnah ora jaman kok. Mesti tok dukunke. Ora mungkin. Kowe karo aku kudu gejeron utang tekan kandhane. Utang opo? Lah mie ayam 7 mangkok kae. Lho. Wong mie ayam 7 mangkok kok digelem dipek bojo. Lah wis tekno wis ora duwe-duwe trimo nyopek. Sing dinyohe apane? Mi ayame, Pak. Mosok nduk nikine lah tenan di bacaan mangkane. Ayo Mbak Ika, wonten sing nyuwun saking Buntang Kalimantan Timur menika. Yo.
awak dhewe yo tau sowan mrono sepisan yo nak nang BKT. Heeh. Jaman semono yo. Monggo. Mbak Ika ana sing nyuwun menyang Pak Haji Sugiyono nek ora kleru saka Bontang Kalimantan Timur. Yo. Aturan yeah. Nyekar rengu. Yo. Rengu. Ya yo Mbak Baut dikancani kok nggo ki ngopo? Kula niki ngancani niki. Ngancani kula Mbak Baut. Halo sayang. Alah kur sementara nih Bu, santai wae. Ana bojone, Bu. Alah bojoku nek kene iki bruwet santai wae. Nah, kapan meneh entuk mangsa kok niki ora ning kene. Arep ngopo kok entuk mangsa? Nggo tangane kemitir iki ngopo? Biasa pasang standar. Iki lho angel kontrol ya kok kaya. Taktik-taktik. Kenging nopo? Coba-coba tak temoke. Iya. Culno to, diculke to, diculke. Iki diculke to. Iki aku wis ngecul. Diculke to. Hei. Oh, berarti nggonku sing sesetian. Ora pisah-pisah ngono. Jan ora ngira lho, cek enom-enom aku mbiyen anggere nggol cawe tok dikeplak plek. Saiki wow. Saya tuwa rezekiku wow. Lah pengen dikeplak opo piye? Ya ampun, ampun, ampun. Kalau mau ngeplak jangan pakai tangan saya. Terus pakai apa? Yang lain. Mbok menawa nikan lek egot ki yo mergo dirayu. Ya gua mau. Iki langsung. Nikan ki pas dirayu ngono ki pas entek anggur sebotol tadi. Tadi pas mabuk. Berarti ini awang kula beruwet nih kok nggih, Pak? Nggih. Apa? Iya. Iya, dibawani. Memanise merati. Aku dadi mbayangke lakone iki Lesmana Ronolawati iki mbok menawa ya ngono kuwi ya. Wong dhuwur sing wis. Lesmana niku satriya. Satriya. Bagus to? Anak ratu. Bagus to? Bagus. Bagus. Alhamdulillah. Pisan dadi Lesmana aku. Anak ratu bagus pisan. Wah, malah jare kendir. Napa kendir to, Pak? Ha iya. Nggo ngijin Pak kula, Pak, nek kendir, Pak. Anak ratu bagus ya. Kene nyedak kene. Lho, lagi ngono ra langsung. Ora usah. Di stop dong saya. Jarak. Di stop wong sing mujruke kono wae di stop. Padune pengen nyenggol to. Walah. Apa? Heeh. Sampai mawon, enten riki niki milik umum. Lah nek kepengin senam jantung yo tipe bojo penyanyi ngene iki. Sing ngomong sapa? Lho pegang gak masalah. Lho, coba bubar kene. 3.5 dendraku iki kena iki. Oh iya ya. 3.5. Oh ya apa dendra ya? Wong ora wis tau kedendra. Pun tau. Lah niko Pak nggih ngecor ngarepan niko ora nggih. Sedekah kula Pak pas ilang. Ya dijenengi Gang Baut. Nah, kae sing marai bojoku setruk. Kuwi to. Lah engko anggere ngerti ka anu cor-coran iki sing ngentekno biandraku. Iki sing ngludesno wedhusku iki. Mula anggere lewat cor-coran terus mau nyimpang iki. Aku sing lakoni wis santai wae kok ya aku ya. Ora dewe tekoke. Tenu. Bangsa ini mung pra. Suaramu ini apa nih? Suaramu ini resik berarti kumbah. Bener Bu, kue nak pengen resik baik linen bisa lebih resik dibanti kumbah suaranya baik linen kepiye to? Menotok ya Mbak ini ayo terus ke Bu ganda suwas bira kane nawala meneh saka sapa saka bebek goreng Pak Kus yeah. Asli Gunung Kidul jalan Bantul yo ana jalan Prantitis yo ana jalan Urip Sumoharjo yo ana jalan Kenari yo ana Karang Mojo Semin yo ana nyuwun apa nyuwun caping gunung oh iya sing nyekar Mbah Baut oh iya ora sinden yeah. Ora suarane apik yo dimanfaatke nggih rina wengi mantra
anting. Mbah Baut. Sing panas. Sumber panas iki gur bun-bunan. Anggere bun-bunan iso adem, kabeh iso adem ta kanden. Apa ya ngono? Lah, anggere pikiran banter kene iki gembrebek. Oh, berarti nek ngono kurang banter iki nah. Dicopot blangkone ben gampang adem. Ya. Mosok copot blangkone no? Nek tak tipasi. Terus nanti pasono terus tepasono kowe ku nepasi dhuwur. Lah kok terus kono? Silir. Kene ditepasi pemandangan wow. Apa pemandangan? Bros, aku kur nyawang bros ki nono, suara salai bros kene tengah-tengah. Coba nek tak pasang kene ra kurang ngemake. Ya kudune nek bros ki ning kene. Lah ya kuwi salahe. Padahal bros ki apik banget. Kok salah? Itulah yang mengundang saya melihat brosmu. Oh. Ya wis to. Lha lah wong nyawang ki sak senenge to hukume sunah kok dadi ngematno ya kena ora ya kena kok. Sunah saka ngendi? Sunat. Suwe-suwe ora kuat aku ya. Dudukan dhewe nang. Lah rumah saku kok iki rambut po sapu ditemplekke sirah. Astagfirullah. Ya ampun iki klore bonding, Pak, niki, Pak. Kaya ngono kuwi diri bonding. Lah paling obate sing kliru iki. Lah obat gendar po ya kok iso kaku kaya ngene. Kancane iki diri bonding iso nyeri. Eh, lah jenengan ben nembunge kepiye? Pokoke mangrib bonding gak aku turu. Oh, ngono. Lah mungkin ya kursa nemune obat iki. Ketone iso murungkelne obat gendar iki. Ora ana salon kok nyediani obat legendar. Ya pantesan kok 20 aku ngono. Ya bener nih obat gendar iki. Apa kok jenengan iki ora ndhe dhuwit tok dadak bondingan bareng. Ketok ayo ben ketok kepiye ngono. Ya. Montang manteng tanjena. Enang nimasiroduh wong bagus nilo gampang temen ambah beto. Rengu to pak? Eh, adik rengu. Rengu. Ayo wes. Seri uning wong. Suwe ora pentas ki lali. Seri reng. Kok dadi aku kelingane ning gubuk asmara. Ayo dikancani joget kok lenggah wae lho. Sajake katon rengu. Mangga. Oh,
omahe kok aku kono. Pripun to, Mbah? Lah wong langgame aluse kono kok jogeti malah kaya munyuk anyang-anyangan lek njoget. Percel kentrak, celekenti, judeg aku arep. Bariki engko dindangdutke. Oh iya. Saiki aluse terus engko. Saiki aluse. Aja kesusu to. Oh mboten kesodo. Semprot baikon modal. Kok kejem timen to panjenengan iki, Pak? Ya ampun. Yo. Sampeyan iku rak ya menyesuaikan irama. Lah nggih lho. Nek iramane tak blutang tak ndutang. Ngono kuwi le joget ora cenanangan lho. Kaya ikan iku lho. Nek tak joget iki nek dangdut kok ya men cukup. Nenone ndung tak gendang. Lah kene iku sing parek. Aku kok ngono. Lah yo ndelok niku lemare cek. Kene iku lho Pak. Dikaki ketok alun sing mare wow. Ya ora. Aku barang iki aku yang printing gitu. Jenengan iki yo nirokke ngono kuwi. Melu goyangane yo keluar kan alun. Oh iya iya. Coba keluar. Rambute wis brodol kok tok. Lah iki tak cemes lurus. Ndrono kowe kok cemes kok yo. Sopo sing gak nebu drek? Ora jenengan bahan pun diam. Loh, kandhane kok yo. Endi botreke werong kok? Santai wae. Tenang. Ya mengko nyanyi sikik mosok kowe do janjian apa ya, Pak? Biasa, sahabat itu ya. Sahabat. Dikai juk sangoke obat barang to. Walah, udah keri genok. Yo muga-muga sirahmu tekan sesuk yo dadi. Waniku sirahe mumet, gek muga-muga isih tekan sesuk wong budreke keri. Kok nek ora tekan diganti sirahmu? Ora nek aku yo larang mbok kowe. Ndak serak kuwi ora apa-apa ganti kono kuwi senengane kok yo. Yo lanjut. Yo. Oblek wer. Oblek wer malih, Pak.
Nah, iya. Iya, cocok iki. Terkari ngublek umure. Mosok kowe neng kono? Rasa mapan kene ngandengku kene. Lho wong ibe kok diatur. Iki ana bojomu. Ora kok kene aku. Emah. Rene yo ge tak ublek kuwer dhewe. Iki kepiye to? Arep kepiye? Kak busi kak. Enggo busi po? Wah, lha kok nganti ngadat kepiye to? Ngawur kowe to. Sondolane ya ampun. Kono ka. Ikan neng kono sike, Mbah Baut mana sike? Sampean ora cemburu po? Kok dibanding-banding? Aku ki yo iso lho, Pak. Aku ki yo iso blek. Coba. Senengane kok. Iki sing omah, iki sing omah mbek nek kok golek liyane. Cenanangan golek liyane. Nesu ta? Dumeh wis blenger karo aku apa piye? Ngomong. Santai, Bu. Blenger ngomong. Santai, Bu. Masalah kok ora. Aku ki yo iso blek-blek lho. Kurang kepiye, Ara? Ara, lho. Iya. Piye kok blek werku ki? Lah terangane bojoku nek kur blender kowe kalah iki. Ngomane kok nyedhaki liyane nrimo. Nrimo. Lah kok yo ngono kuwi ora kur biasa nang omah ki. Kadhek kok blek wer ngono. Lah mosok bendina ngombahi ngono blek wer. Masak kok ngene iki terus. Sekali-sekali dong. Apa? Iki ketoke meng sithik ning sengak lho. Ampun nek nang omahku ya ngono kuwi ora mung biasa. Arepmu kon ketur ngeto. Piye? Apik kono apik kene? Yo nek ayo nrimo. Ora nrimo kok kepiye? Jujur. Kowe gelem jujur ora? Sing jujur. Wong lanang kok pirang boro ki matur nuwun. Wau wow, dadak aku blek wer Pak memare dadi prahara niki tetane. Ajur awakku. Ya sampean yo ora ngematke wong garwane wis tenguk nang ngono kok. Lengi beng sik. Iku dene iki menep karang aku lagi ngurah HP iki kaya dadi. Lah sing akon menep ki kudune jenengan sing menep nek ngerti kaya ngene bojone nang ngandike kok ublak-ublak-ublak. Aku ki ya wis istighfar lho, Bu. Istighfar. Iki mau wis istighfar aku. Mangsane cepi. Ki tobat, sadar. Barang ngemake bodoh. Ki sadar ro. Mangsaku, mbok ngelingi kowe ki goyang kowe teng kreket. Ora to. Lho tak kira dijoroke kaya iki mah aku. Oh ya iki menggunakan sandalke kene sandalke. Ah wis. Wis. Kae iso ngopo-ngopo syukur. Pun jantel kiriku mawon. Nek gur awakku ora masalah. Napa? Lah nek dicantel lon iki mesano busine yakin. Masak. Ayo ik bali ik. Iya, sapa? Mbak Ika wis